Sesuk isuk padha Keras. yo film untuk dino Minggu. Ojo sesuk esuk aku ora bisa sore wae ya. Anak apa isuk kowe kok ora bisa? Yen dina Minggu esuk aku latihan renang. Oh, jadi renang kuwi kesenenganmu ta? Oh iya, renang iku kalebu olahraga lan uga gedhe paedahe lumrah kesehatan awak. Lah yen kowe seneng olahraga apa to, Nis? Mbah, ya aku ora seneng olahraga. Lah kesenenganmu apa, Nis? Aku seneng masak amarga aku ya seneng mangan. Oh, pantes awakmu kaya balang wong seneng mangan. Oh, aku kok pada aktif balik wae. Mbok ya liyane to. Wes aja nesu lho, Nis. Aku mau guyon kok. Ya aku ngerti yen ngono nggarap tugase sore wae ya. Iya, sore wae kira-kira jam 3. Ya wis sesuk daken teni yen ngono